Sarene sampun mugi wonten papan tindak panjenengan. Kula pasrahaken sedaya kalian kadang kula kula badhe nyuwun pamit langkung. Ora iso nunggu ngene dhisik. Penak. Si Mas Anggone dandan iku mau sawan utawa kok terus bari sing mriki mawon. Nanti jane kok apa tak diajak sakit. Oh, aku iki tak bantu kok malah aku. Yo menapa-napa. Kene iki diajak. Menunggu dadi seksi. Gusti ayo pembini. Cek kula bapa. Kula pun ngerti lelakone. Sampunipun ratu wonten ing Tanjung Anom bedah pikacangkrama untuk bojo anyar sampean dilirwake ora dadi garwa prameswari dangkeh. Menika leres bapa. Mila bapa. Kula tumuju wonten mriki kula nyuwun sabiyantu kare panjenengan. Kados pundi kula saged dipunangkat dados garwa prameswari malih, Bapak? Perkara niku gampang. Neng entuk mboten nganggo duit, neng kudu nganggone syarat. Panjenengan sopahe Bapak Guru Sakwono diajeng. Oh, ngaten nggih. Nggih, menawi panjenengan menika mbetahake syarat lan saranane, kula saged wujuti, Bapak. Mergo ratu garwa prameswari udah sama kira ngandut menika leres tenang jabang bayi kudu disandet moko sandet yang kudu nganggu melakuni syarat menapa? Syaratnya pitik kali wedus gampang lah menawi mung pitik kali wedus kula namung kita akan jauh kata wonten ing Tanjung Anom bapak betake pitik 501 loh kok akeh men tadi aja bapak nggih niku kanggo sarana apa nganggo dodolan ta bapak oh nggih sarana lha iki lho sarat niku adat lupiane namung setunggal lho niku kok 500 niku lho siji nggo sarat sing 499 dilebokke teng kandang kula mburi lho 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 bener tadi aja aduh kok niki setunggal layakno wetenge ndang gedhe mong pitik 500 kok. Pon, pitik 500 nek kagem kula niku kecil, Bapak. Oh, waduh sih. Setunggal. Niki mboten 500 neng sithik. Lah iki mung setunggal to, Bapak? Oh, mboten iso mlaku santete. Lho kok aja agak. Kudune wedhus akeh 101. Lho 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 lho. Niku nggih nggo kagem salah sedantet, Bapak. Heh, sing nggo syarat dibeli ndase depet dem nang prapatan sing 99 dilebokke teng kandang kula. Eh diajeng, mbok menawa wae arep buka bule. Oh ngaten. Pun mboten napa-napa. Oh ngaten gelem mboten. Kuwi wae. Ora gelem sandhet kula niku. Mboten sampun nesu ta apa kula sagu-sagu diajeng sagu. Kula sagui, Bapak. Ala. Abot dipun kaya napa kula menika sagui awet kula kepingin dadi garwa prameswari malih, Bapak. Mantos sawetawis dadi sandhet. Wonang jabang pegang isih nang jero kandungan wong tuane. Eker-eker.